tuku otak-otak di keliling kampung jajaran. Laris kaya Pak Kulin. Apa aja di sini? Ngecari dewe iki Rino iki. Ya no. Toko ta no. Delapan toko no. Lah ada sudah. Toko wake. Ayo rayaan ayo. Mari ta no. Hah? Dhuwitku karek 2000 no. Aku mari tuku asem ta no. Karek 2000. Kae iso no kok no no. Lho karek 2000 iki. Aku gak tuku lah niki. Eh? Mene ayo. Iya mene ra tuku no mene. Lho susah iki aku gak tuku iki lah. Karek 2000 iki lho. Lho karek 2000 lho. Gak tuku otak-otak kan? Oh. Loh, gue. Gaya mana iki mbak ya? Antri. Pak Waras. Ini digoreng lho, iki otak-otak. Laris manis bapak, kewalan gue. Iya pak. Keliling dia ya pak. Mbak itu duduk emas. Ya, cepat goreng itu. Otak-otak rasanya apa ya Pak? Balado? Keju? Sapi panggang? Abon? Enggak? Pun cabe barang ya? Oh no, mas aku. Sip. Bapak kewalahan ini. Pindah lokasi. Ya Pak, no itu. Pak, bisa metu dah. Pak, benar no Pak, bisa metu Pak. Es teko es krim teko es krim. Coba petai nek goreng trut ngono. Hampir semua kalangan suka otak-otak. Anak kecil, dewasa. Aku orang yang mulai. Enak itu kone, isau. Apa ngisi-ngisi dhewe ngetal-ngetali dhewe bapak e. Tengah otak-otak keliling jocoran. Ini pak, ini putan nih gitu.